Masak iwak nila semanis karo goleng lele. Halo bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki aku ameh masak nila sing ini wis tak marinasi. Langsung wae cepake wajane baru cekleke kompore, aja lali dilebokke lengone ya. Tambahi tepung terigu ya supaya nek ra lengkek. Banjur nilane cemplungke mak plung ya to, bar kuwi dikungkum nganti wernane kecoklatan nganti mateng. Nyambi goreng nila tak rajangi sik bahan-bahane ana lombok gede, lombok cilik dirajang cilik karo brambang bawange aja lali dirajangi cilik-cilik. Nilane wis mateng, iki banjur aku goleng lele sing ngeki tanggoku bolo. Iki lelene wis tak marinasi ngeki sisan. Kilo penampakane lelene nganti giaring ring ngene iki enak tenan, gurih nyoy. Lanjut persiapan gawe asam manise, iki bahan-bahane wis siap, banjur lengone dilebokke sithik wae, rasa kakeh, ndak kemegungan. Bar kuwi dilebokke brambang bawang karo lomboke iki mau diosreng-osreng nganti mateng. Bar kuwi tambahi banyu sak rengkot ora sithik ae, ndak kakean wong gregedinggo gawe asam manis banyune sak rengkot. Dadine kuwah wingko. Iki dilebokke bumbu-bumbune ana saos, bar kuwi dilebokke neh saori, ana meneh moto karo masako. Aja lali ditambahi gula pasire. Supaya ben kental tak tambahi tepung maizena, iki tak cuwerke bar kuwi tak lebokke ya to diudak-udak nganti rata ya. Nek wis umup iki dilebokke nilane bar kuwi diudak-udak diratake bumbu-bumbune iki mau gen kangkum kabeh. Lah iki wis dadi bolo ora enak ngene iki. Pokoke maknyus nyamleng tenan. Alhamdulillah kabeh wis siap, monggo dahar yen. Bismillah.